pun para pamirsa. Sugeng pepanggihan malih kalian keluarga seni tari topeng sinar budaya. Ingkang wekdal menika badhe ngaturaken beksan tari topeng sinar budaya. Pendhapuk utawi dalang sederek Edi Sukurmono. Pranata Gending Sopan Aris Sumanto. Panggung swara seniman seniwati sinar budaya. Waranggana Rizky Setiani. Wiroswara sederek Mardi Soho. Bambang Susilo Sudarman. Dipun sesepui sederek Sartono. Menggah daku aning besan daluniko. Beksan putih tingkang setunggal Esti Nur Khalifah. Ingkang angka kalih Andi. Ingkang angka tiga Nur Fatih. Dene beksan kinayaan ingkang angka setunggal sederek Danu Wiyoto. Ingkang angka kalih Jianto Tirto Pawiro. Ingkang angka tiga Johan Saputra. Para pamirsa, ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Kepala Desa, Bapak Sekretaris Desa, Bapak RT RW Limas Hansip, saha tokoh masyarakat wonten ing Dusun Rowo, tokoh pemuda ingkang sampun nyengkuyung kalian giaran menika. Lan grup sinar budaya amung nyuwun pangapunten saha ndongaaken ingkang saweg nandhang sripat mugi-mugi kemawon almarhum sedo ingkang Husnul Khotimah. Lan ingkang saweg nandhang gerah masyarakat Dusun Rowo saha sakti watenipun mugi-mugi entuk jampi sageta temah jati wiloyo jati. Amin amin ya robbal alamin. Giaran dalu menika kemban hajatipun Dimas Suryo Sri Suyatman ingkang katemben hangi selamaten ingkang putra pun Handika Surya Erlangga. Mugi-mugi putra ingkang lembe katemben dipun islamaken. Mugi dados putra ingkang soleh migunani bangsa lan dusun lan keluarga miturut dawuhipun tiyang sepahipun. Para pamirsa, sugeng amreksani beksan ing dalu menika ngantos paripurna. Nuwun nuwun nuwun. Thank you.
Terima kasih.